Dipun pimpin dening Bapak Sumaji mugi lestariya paguyuban kita putra budaya Rembaka. Warga jaranan putra budaya micil saking desa Talang Tulungagung ingkang dipun pimpin dening Bapak Sumaji mugi lestariya paguyuban kita putra budaya Rembaka. Warga jaranan putra budaya micil saking desa Talang Tulungagung ingkang dipun pimpin dening Bapak Sumaji mugi lestariya paguyuban kita putra budaya Rembaka. Oh. Ya. Wah, rodok keselak titik. Nggih, para kadang mitra Sutresna Budaya nggih, ngapunten. Tempatan kondisine boten terlalu wombot. Tapi ini gayeng sangat sakniki. Penontonnya iso lenggah kaya delok pengajian, wah ada yang pengajian. Niki wonten kidul panggung tasik wonten panggenan. Mriki nggih wonten nggih. Sampami mengke saking wingking boten ketawis saged majeng wonten mriki. Wis to. Guyub rukun sing penting jaga keamanan ngoten jalukane kepolisian Kapolsek Kecamatan Sendani. Perkadang mitra sedaya sumangga ing dalu punika paguyuban kita seni jaranan campur sari putra budaya nggih. Dalu punika hadir utawi tampil wontenipun wonten daleme bapane dhewe. Biasane loap-loape nyanggone wong liya, saiki nyang omahe dhewe ya bungok-bungok dhewe. Bayarane ya dipek dhewe. Para kadang sumangga kita hampir sanitari ingkang semidah ingkang badhe katindakaken dening para joki-joki kita saking kesinan jaranan campur sari putra budaya ingkang micil saking laladan Desa Talang Kecamatan Sendani. Sumangga kita hampir sani pagelaran menika kanthi tari Kuda Lumping ingkang katindakaken dening para putra-putra kita saking kesinan jaranan campur sari putra budaya.
apa budal lewat yo kumara kumandang kirang-kirang cokat tandang-tandang jumangka gagah kumangka liru pernah osamapta siaga dhamma karya hangangka karyane praja mure Kartoharjo inilah joki-joki kondang dari kota Tulungagung yang hadir di kesempatan malam hari ini untuk menghibur Anda semua. Kamu hilang jonggomu lo, yo, yes, as, oi, os, oi, iyo, oi, ya saya merhati senesas bagus ya. Inilah joki kondang kita dari kota Tulungagung yang hadir pada kesempatan malam hari ini untuk memeriahkan pagelaran kita seni jaranan campur tari putra putri.
wur-wuran tengarane ngajarin magara gangsa tatakan dia betul kaya betul-betul war pancriteng tu ronggo ngesti rakata ingkang bojo layu sepi Buddha. Ya, sing merhatik teh sah bagus-bagus ya. Yo. Yo.
jarane diombeni, megap-megap tak sang. Yo, Bapak Wasis diombeni jarane karo joget. Monggo. Ayo, wis to. Banyu akeh kene. Yo, Nduk, ayu kopi pang. Yo. Oh. Bara-bara putra budaya. Asik, asik. Ngomong lagu Bang Ah. Yo. Bola bali manggawe gelane rasa. Rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Tak sesuwun enggal paringan eling. Eling marang keluarga enggal nyanding. Ayam tentrem angajab renan wangi. Bola bali mbok aja larani ati. Ayo kowe, ayo menggeh ora. Jos, jos. Yo. Yo. Yes. Lo. Jroning sepi tangan. Gorane cah bagus. Asik. Ye oh. Ya oh. Citramu mong manis jebul mong ayangmu kang masuk jelewa becek jroning sepi tangan
beli. Kesemangaten yo sampean yo. Api-api. Kok balenono neh yo, Mas? Ya balenono ora apa-apa. Asik Mas ya, semangat Esto. Kena nggih cerita iki engko. Hati-hati lo cap bagus. Oh. Lo. Bagus yo. Oh. Kyoto manja. Oh. Ayo. Krida neri